Ini mau apa dapat makan ucapan tuh? Sak sirkuit to tak yo. Kayak gone 2 kilo ya. Kayak berkurap nih toh. Ya murep dhewe. Tau wae gur ngono wae. Murep. Bapaknya kan murep. Pira diisi? Hai. Absen. Absen. Di bang gendeng, iya lah. Iya toh. Mending edan. Enak deh. Soalnya gini. Ngapa? Aku lo nganu besok malam minggu apa ning kene jano jawab cang. Nani kan. Arep nang pinggir kanan. Jalan cang mumet ya. Ngapa? Aku. Kangge untungnya mana lon? Gue mlebu dhisik. Jalan. Carane profil video kan. Pas mangan ora tegas ya. Nanase dine, kita nanase. Ora tegas video wae. Kamburi. Maksudnya apa? Apa nih? Masih buat toh. Apa Pak Asim juga sambel ngono ning ada? Ora usah. Lah ora usah mbok buki yo. Iki lho. Aku mau yang besok ini dari 12.000. Gawe kuping, guys. Ayo kan ya berdua menang aja. Gawe kuping, gawe irung. Jone Clara. Nah, dari aku itu 15 ya. Tak luwe to ngono. Paling ya. Kau wiram toh? Apa? Sumpah aku ditawaknya aku 15. Inget congore enak. Tak tawak. Iya. Congore sapa? Tadi sing liwat kuwi diepuk njukuk congore. Ayo Mbok. Nggak nyangka ya, Mbok. Ini dipijak. Kon ning kok. Kuwi Pak Asim juga ngombe karo ngono. Kan sambel. Lah mak kurang akeh gulamu. Wah nggo gula nang teko. Sapa? Ditelepon gak aktif iki. Mbak Ul kita ning ngene. Oh, dadi satpam sian wonge kok. Ning arepane Bulurang. Dadi satpam mau jogo mek lurah. Oh, gableng kok kan. Ning arepe Bulurang iku. Lho kok nyapa nggo wajang? Lah piye? Oh kok nane ta? Mbok saron ta iki Ini aku tuh yuk bil loh. Gableng kok dulu gas. Campur-campur nih lho. Apa?